wong ayu sing tak tresnani rina wangi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu bebujane ati senadyan sepisan ketemu ananging gedhe rasa tresnaku arena wangi tansah ngarep-ngarep sok kapan balimu ya masa ramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebatu tresno nanging ati kumbah gawe lara lah ngene iki kok ya pas iki lho Lah iya, ya Pak. jiret tenan Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku lara duh gustiku lah nyuwun ngapura wong ayu sing tak tresnani rina wangi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu bebujane ati Senadyan sepisan ketemu ananging gedhe rasa tresnaku arena wangi tansah ngarep-ngarep sok kapan balimu ya Mas Edi Sularas yo ayo sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut cut tresno tresno nanging ati kumbek gawe lara alah aku nyawang Endange gogrok ora iki engko iso bar ora engko. Mas aku dhewe ya grogi nyawang wong kok ngene lho alah tak demok Mas ben ra grogi tenangno pikirmu aku jinak kok Mas Pak RT lah ning apa sliramu tega asih ninggal aku Mas Aimen kaya tanpa guna atiku duh gustiku lah nyuwun ngapura Gayeng